prajurit pejajar. Ning kowe mau janji lho, Ben. Lamun kowe ngerti wong tuamu dipateni liyan ora iso. Ye, kowe kudu wujuti janjimu lho. Prajurit pejajaran prajurit yang sepuhku. Negari pejajaran, negari yang sepuh. Ning Pandeglang sing gawe anak yatim piatu. Pandeglang sing kerekasane mane angkeran. Mane angkeran wis ngerti abang ijo ning donya. Apa? Piye mane angkeran? Senajan ngarep kula mboten suka. Senajan ngarep janji mboten badhe ngamuk nanging kapura punika. Kula kedah sapilo dateng setanipun Rama Surya Praja. Aku ngeman lan kowe. Senajan kowe ora titisku. Nanging aku ora pengen kowe mati sia-sia. Kula mboten badhe pecah. Ayo Kula mboten badhe mati. Lamun kula kiri sembatan, balas barang lawan ini aturan. Kanggo mambung hargane kanapsonmu, prayogane kowe mangan sapa ngombe ngono. Ben wareng wetengmu. Godangmu ben ora gawe. Sasampunipun kula ngertos lakon ingkang damel Rama lan Ibu Setu. Prasasat kula mboten kepengin dahar lan muncul. Nah isinipun kepengin adwar marang Sri Paduka Maharaja. Kabar yo. Bune. Anakmu mane angkuran kono. Nek tau mangan. Sukuna seglo. Ben iso sareh atine. Ben ora bisa rusuh. Panjenengan ampun bebungah atiku. Nanging rasasan kula sampun boten kiat nempet hartaning kanan. Kula kepengin adwar kali Sri Paduka Maharaja. Pak niki sekali Pak. Nggih. Mane angkeran. Nggih. Mangan luwih dhisik supaya atimu wis tenang. Apa njaluk didulang mbokmu? Apa tak dulang simbok nggih? Menika mboten saged jenengan. Sumpahe mane angkeran. Sinten kemawon ingkang menggak dhateng kekarepanku. Mboten mawas. Bapak, Ibu, sedaya kemawon. Bakti kula tegak. Badhe kula senang. Mane angkeran. Ati aku mambeng lan kowe aku ngeman lawan. Aku ngeman lan nyawamu. Sing sare atimu. Aja banget-banget anggonmu nesu nggih. Mesake. Kula matur langsung sanget panjenengan. Rumati wit cilik panjenengan gendong dhateng kula. Panjenengan paring didaran dhateng kula. Kula matur nuwun. Nanging wekdal punika kula mboten kiat Ora nggih. ngrasake laraning atiku. Wis dinares dening Gusti. Dadi aja kok mikir banget-banget. Pangestu. Kula pengin banget wonten Pandeglang. Simbok iki lho. Simbok eman ora kuwi. Sibuk. Ampun atus sumlakan. Mesake marang simbok ya nggih. Piye mane angkeran? Nuwun pangestu. Kula besak welo kali sekalipun Rama dipati Surya Praja. Wong tuwa ora pangestoni lan kowe. Aku ngeman lawan kowe. Jadi ada panjenengan remen yang sepuh kula dipunindo dhateng Sri Paduka Maharaja. Cilik nganti
ning kok kepen sampe lho. Musuhmu kae mangaku bareng aku tak. Kula mesti mawas. Kula mawas pilanganipun Simo. Bopo ralila. Ojo kena niku. Mboten parek. Foto mboten parek. Yen bopo mboten parek kan opo sing jaya. Kula sampun kuwasa. Kula dipun tilar dhateng Rama Surya Praja. Kula dadi anak lanang. Kudu bisa mikul dhuwur meneh. Kula nyuwun lila dalem Bapak. Pripun yen ngagem bawa pindhane musuh. Kula ngertos. Nyai menika tiyang sepuh kula. Endi ana anak dene sapelo dhateng tiyang sepuh. Ing ngarep kula pun kandha. Sinten kemawon ingkang mepalani dhateng manehangan. Bareng segera Bang aku manis turi lan kowe. Aku nyawang kowe dipateni liyan, kowe becak. Aku pateni wae. yen ngaten aja nganti ana kepalang bagaimana kan. Itu perkara. Ning perkara. Rening bopo Resinyata dados pepalang. Lho, kowe aja melu-melu. Aku kepengin males sedane Rama Surya Praja. Yen ana perkara grembug kanthi weninge pikir. Aku tak takon. Lamun siramu durung tuwa. Nek wong tuamu dikrenah marang liyan. Rasane atimu ora bedane mbok menawa kowe rasamu. Mas ngit atiku daya-daya kepengin males patine nalika wis ikara lan wong tua. Yen ngono aku ora salah, nanging kleru. Yo dene bapa nirata mambeng karepmu, Kakang Manik Angkra. Daya kekuatane Kakang Manik Angkra sepira aku ngerti. Inmu adu ato sing balung katelik kulit. Nanging apa sesulehmu karo bapa Resi Nirata? Kowe cilik digedhekake, kowe bodho dipinterake. Senajan sampeyan ngerti yen bapa Resi Nirata kairat wong tuane Kakang Manik Angkra. Apa sesulehmu karo bapa Biksu Nirata kaya ngono? Ing arep aku kono. Sapa wae kang dadi palang sabelo marang patine Rama Adipati Surya Praja. Ora mawas. Wis ana kadang untu. Pak Singira. Kakang Manik Angkra ora muwal sinambungan keluarga. Kakang Manik Angkra wis nyempalani biyung lan bapa Biksu Nirata. Aditya anak lanang. Arep sesongaran Kakang Manik Angkra. Iki adepono Aditya. Saling bapa. Wale seduluran antarané Aditya lan kowe. Padha-padha welekan wirid. Bapa Biksu Nirata, ayo. Mungkal syomu adep ana ayo ngajak janton aku kasken. Iki dadane aku. Aditya sesung arep-arepaning Manik Angkra. Iya!
maneh Angkara. Kebrongot atimu mergo wong tuamu dipateni lan wong liya. Yen kowe ora bisa tak pambung, wis sakarepmu, arep ngopo sakarepmu. Aditya, saiki wani, besok wani. Aku wani kalau kowe wani. Aku ngerti. Kowe ora trimo perkara aku dipiloro lan maneh anteran. Aku ngerti Aditya. Aku uga ora ngluputke lan Tresna panjenengan. Panggula entah panjenengan lan maneh angkeran. Senajan boten anakipun Bapak Bisunirata kiambak, pangrengkuh panjenengan boten dibeda-bedakaken lan Aditya. perkara maneh anteran ora sah mbok pikir prayogane dikewake wis dhisik. Mergo ana kewajiban sing bakal tak sampirke lan kowe Aditya. Kewajiban menapa, Bu? Rikala ana ing Pejajaran duweni pusaka kang ampuh. Dinggo rebutan para bupati Kemancak. Ning kono aku ora lila yen pusaka sing ampuh mau digawa wong sing ora tanggung jawab. Mula pusaka tak gawa. Tak slametke pusaka iki. Iki pusakane kang aran Kujang Pancabakti. Iki pusakane Prabu Sri Paduka Maharaja. Aman tumuju ana ing Jajaran Palingna Kujang Pancabakti ana ing ngersane Ki Paduka Maharaja. Mbok menawa kanthi dalan iku kowe bisa mulya ing sak mengkone sawetara kowe pisah lan paramita. Bapak menika sesanggeman ingkang awak awit papan dunungipun anggen kula tumuju wonten ing Pejajaran. Sinasta ing mangkenipun wonten repet lelaki. Amprih kula nampi dawuh Bapak Biksunirata. Sinasta kesorang-sorang gesang kula wonten tenging margi kula lili. Namung kula nyuwun memuji kemawon mugi panjangga kula saged mangsulaken kajayan wonten ing Pejajaran. Aku bakal mangestri lan memuji Paramita saniki. pisah sawetara aja ndadekake ceklek atimu. Kabeh iki mau wis kajinaragan. Pisahe mung sawetara nanging atiku nyawijining sliramu. Kakang Aditya, nek sampeyan bakal balekake pusaka kang aran Kujang Pancabakti, aku melu sampeyan, Kakang. Kowe arep melu. Jo, Aja disengguh nggonku lunga kuwi mung kepengin nuruti atiku lan karepmu. Ning tengahing dedalan ribet lelaku kuwi ora kenyono-nyono Paramita. aku ngerti, Kakang. Kalamun to sampeyan ninggalke aku, mergo kepengin balekake pusaka ing Pejajaran. Nanging Kakang, Pramita. suwene sampeyan ninggalke marang aku. Pramita, ngono sih mbok. Ora dikandani mbok, mau dikandani. Aditya iki. Kowe ora usah melu. Ning omah wae karo simbok karo bapak. Nanging, Mbok, mergo Kakang Aditya iki ing mengkone bakal adol lan pisah marang aku ya nguwatirake mergo aku rak bojone Kakang Aditya. Wis saking gedene rasa tresnamu marang aku. Aku nguwatirake Kakang. Paramita. Gek-gek ing mengkone sampeyan kapiluyu marang wong wadon liya. Perkara babagan bocah wadon ora perlu kowe duweni was lan sumelang. Senajan akeh wanita sing ayune ngungkuli lan pasuryan ora bakal kengguh atine Aditya mung cukup kanggo kowe Paramita. Nanging yo ora kena kaya ngono to. Paramita. Wis pisah sakutara ora Lah wong apa-apa. bakale yo bakal bali kok. Ning sampeyan tenang, Kakang. Mung memuji marang panguwasaning Bathara, muga-muga nggonku jumangkah ninggalake keluargaku ana ning kene, aku bisa ketemu gampangake mangsulke kajayan ana ing Pejajaran.
sampean aja nganti lali lan iwak marang aku ya Kakang. Disekseni biyung lan bapa nirata. Aja nganti duwe pandakwa sing ala. Memuji marang Gusti, muga-muga bojomu bali kaya iki dina nganti kapan wae. Tembung sampean tak ubini Kakang. Kenapa? Kakang Aditya aja Marang. nganti lali marang aku. Percaya karo aku. Biyung, mung pamujine biyung lan bapa sinirat. Ya, supaya nggonku jumakah ora ana alangan apa-apa. Namung panggungane biyung lan bapa. Muga-muga panjang katu bisa kelakon maringke pusaka kujang Pancabakti. Kowe kasubatan opo sing dadi panjang wamu. Ya nggih, sibuk engko ndedonga. Muga kasembatan apa dadi setiap. Betul. Aku titip barang kae. Aja kuwatir ya. Aja kuwatir bojomu kok. Kakang Aditya. Paramita. Pramita. Pisah sedina masa ora Ya karo. pripun malih Bopo jeneng kula niku rak seneng kalih Kakang Aditya. Lah dengan aja. Kula bener kula Ono aku masak oleh. Ayo ya biar acuci monggo Bopo. Yen aku papan iku kelingan lakon kang wis kawuri. Mergo saka murkaning Paduka Maharaja. Matemung tumpes kapisan potilas. Anak bojo padha mati. Kawula kabeh ora sing urip. Nanging rahayune aku bisa nyolong putra mahkota ana ing Pajajaran. Ae bakal tak bulasake nek wis gedhe tak du karo tuan. Bopo, kula ingkang sowan Bopo. Oh, eh. Menika karesmen Kakang Kendi. Kowe iki piye? Pripun ta Bopo? Yen kowe njaluk suwo marmendem marmesem gumilut Paduka Maharaja. Kowe pengen dadi Garo Prameswari. Yo kene go bocah kaya ngono. Nuwun sewu Bopo. Ajian panjenengan Semar mendem ora Ora mati. mati melih. Bisa. Nggih bisa. Lah nyatane sasampune kula dipun pundhut garwa kaliyan Paduka Maharaja. Ya. Ngantos sak menika kula niki mboten diangkat dadi garwa Prameswari. Bopo. Diantenan kowe kena tipu dayane Paduka Maharaja. Nggih, Perawanmu silang. yang ilang pun to Bopo. Kula niki sing dadi korban. Kowe. Lah nggih, Sapa? mergo aji sampean Semar Mesem, Semar Mendem. Ora perawan kula nggih titep gelem. Apa kowe iku? Kula Senopati Pajajaran Kandi Miring. Kowe tresno karo kanthi. Cek kula tresno, Bopo. Dadi kowe cengkak lan panemune Paduka Maharaja. Nggih, Kowe munggani gunung Cerme karepmu ngopo? kula nyuwun sabiyantu panjenengan. Kowe pengen ngopo sampeyan tuh? Kepengin brubuhke wonten ing Pajajaran. Pengen mateni Paduka Maharaja? Nggih, Bener. Terus Gegayamu iki padha ngipit jenenge melek. lho kok ngaten kados pundi, Bopo? Pajajaran kae negara segede. Prajurite mau-mau. Apa meneh mung sak kloron kowe? Iso arep mateni Paduka Maharaja. Mila Bopo, kula nyuwun sabiyantu panjenengan. Menawi
laduk sama laduk budeng sama laduk. Napa saestu, Bob? Wah, Lah niku kalesan nggih bantu kula. pembunuh darah dingin. Jaduk lainaken. Lajeng murid anyar ning kebisanmu. Alah adoh karo murid anyar. Nek ngoten sampean ya ora adil. Nggih. Wong padha-padha murid kok kalah adoh. Bocah kuwi kesinungan sekti mandraguna sadurunge ana Gunung Sremik. Kowe kepengin kenalan? Nggih to, Bapak. Ran. Malih anggeran. Kula tirak silih. Ya sih. Eji, garwane senuwun Sripat Kamar. Apa? Niki pripun? Hei. Tetebungan kok malah remet-remet tangan. Ya diwasa sen. Hak malih anggeran. Murid Gunung Sremik. Senopati Kandi Miring saka negara Pejajaran. Iya. Sinasta, cekelano, pinggir. Makane pian? Kosek to, Kakang. Aja kesusu, Kakang. Makane aja kesusu, Kakang. Aja kesusu. Sabar, sabar, sabar. Ora Sabar. kena gocak pamipun. Lho. Ya, Panjenengan niku sampun gensangguk kalian tiang-tiang Sripat Kamaraja. aja salah tompo. Kandi miring Senopati Jajaran. Irak sita uga. Nanging iki tunggal karep lan kowe. Iki kepengin mateni Paduka Maraja. Ngerti? Kula sak cara kalih guru. Boten purun manunggal dados tunggal kalian kula niki pripun? Mari ana kae. Kok kula meneh sing salah. Pripun? Pripun sampeyan iki? Ini aku jalo yo kandilan kandimu. Nggih. Mane anggaran niku pancen kaku. Nah iya bisa lemes karo ana wadon sing ayu. Lajeng kersane panjenengan kados pundi? Jak ana piluten Kula adol manis, adol wicara sing bisa ngrontokake jantung. oh ngaten. Mengko nek dhewe luluh, Nggih. njaluk sabyanku supaya mateni Paduka Maraja. Dados kula kedah milot. Nah, Kalian Kakang Malih Ya. Angger. Nggih kula sanggup. aja cemburu. Sago. Iki kan Lah kok iki salah. kok apa, Sik to Kakang. Iki ngono kanggo sarana supaya bisa ngrubuhke ana ing pejajaran. Yen aku lan sampean ora manunggal lawan Kakang Malih Angger, apa bisa kelakon? Nganggo sarana iki. Ning dodo lahir wae. Aja mlebu ning batengmu. Sik to Kakang. Ati yang mung kanggo aku wae. Aja kuwatir Kakang Kandi Miring. Tresnaku kuwi kanggo sampean. Nek kepepet. Pripun iki? Kok kepepet? Aja iki sujud. Aku wis ngerti. Lah niku tandane kula tresno kok. Ya, Niki sambunge kali rasa kali ati. Rasuki mau piye? Lah nggih. Yani bojomu. Ya, mati jalanan, kasih kiri trompet-trompet gayo loro. Yen Paduka Maraja mati, kowe dadi
mencap-mencep ono apa? Ora apa-apa. Aduh. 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 Aduh, Kakang. Aku nek karo wong wedok wis ora siut ta. Pokok ora siap niku pripun? Ah dihapus wong wedok. Mak, wong sampean kuwi kulino. Mulane diapusi wong wedok. Nek lho Kakang. Sampean kuwi ngopo kok nesu to, Kang? Ono tembungan pancen bener. Le wong ki aja percaya marang siji wong ayu. Loro marang seming manis manur. Menapa? Ora apa-apa, Kakang. Apa? Iki lho ono lamuk. Iki lho Kakang, ngerti pangan. Apa kowe tutke pacanganmu? Sapa? Pacanganmu. Agnes aku. Kakang ki dimiring. Aduh, Kakang Manik Ageng. Sampean kuwi lho salah ing panompo. Kaki miring sing kok bulus kuwi. Lho sapa wong sing seneng karoan Candy Miring? Rupane wae welek. Biyen bagus, ning saiki. Saiki Kang. Saiki kuwi Candy Miring wong wis tuwek. Elek, ora iso apa-apa. Loyo bisa. Edan kowe. Iya. Nalika ana ing pejajaran. Candy Miring kuwi ditinggal mati kelawan bojone. Mula Kakang Candy Miring kuwi kaya wong Oh sendet. wong edian. Pantes. Sekarang kira-kira aku. Ngene to, Kang. Menapa? Aku lan sampean kuwi lak ya padha ninggal karep. Senajan to aku garwan Sri Paduka Maharani. Ning aku wis digilakno ati. Aku ora trimo bab perkara iku nalika aku biyen dipundhut garwa kuwi dijanjeni dadi garwa Prameswari. Ning ati tekan saiki aku ora diangkat dadi garwa Prameswari. Mula aku sengit, aku gedeng lawan Sri Paduka Maharaja. Terus karepmu. Ya oleh jare sampean Bapak Guru Presipat kuwi kandha yen sampean kuwi yo sengit gedeng lawan wong jajahan. Mula kan. Ayo toh bebarengan kelawan aku. Nyawiji karep rubuhake ana ing jajahan. Yen wis kelakon aku mateni Sri Paduka Maharaja. Aja kuwatir. Aku kuwi lak yo kene lah yo rondo. Senajan rondo tapi ning aku kan isih aku. Terus Apa gendeng sampean dadi bojo? kowe ben dadi bojoku. Ayo. Lah bojomu sing edan kuwi Iku dudu bojoku. Aku ora gelem karo wong edan kuwi. Saben dina ora apa-apamu. Ora apa-apa aku mau genter. Neng tenan. Kowe ora ngapusi. Ora. Maharaja tak pateni kowe dadi bojoku. Aku dadi bojo. DP. Hah? DP. Duwe. Ya. Apa? Tungguin waktu Maharaja. Lem kelarakno atiku lek. Tidak sinta, tidak sinta. Jane ono apa? Ono apa? Piye to? Ngerti kowe dirangkul-rangkulan. Semen depun dae Manik Anggra. Sapa wong sing lara atine? Panas atiku tidak sinta. Panas. Gregeten ati Iya. sampean. Iya. Lho sampean kuwi lho, Kang. Iki mau lak yo kanggo sarana to, Kang. Aku yo ora tenanan iki mau mung ento-ento lho. Kang. Awaganmu kok sarana Lho, iya, syarat. sini wae. Kepengin mulya. Lho, wong kepengin mulya wong bisa mulya mesti ana syarat lan sarane. Syarate yo aku kudune kaya ngono. Mengko yen Kakang Manik Anggrang kuwi bisa mateni lan Sri Paduka Maharaja. Lho, sapa sing bakal dadi ratu ning pejajaran ayo? Yen ora sampean. Sampean. Ngono ya? Lah iya, aja nesu Kakang. Wong etok-etok Entok-entok. seneng ngomong kanggo aku. Ora? Lho, Iya. sembrono. Iya, Kakang iya. Ngene lho Kakang. Piye kira sinta piye? Sampean kuwi lho, ora sang dadak nesu. Mengko yen sampean kuwi nesu. Engko mundak kakean gulamu, Kakang. Ya sembrono. Ya kok malah dijaluki DP barang mangko piye?
maksudnya? Lho ya ora apa-apa to. Kok dhewe ngambung sithik wae ya ora Lho, lho wong aku enek tak delu ambung. Jare aku lagi flu wedine ketularan. Lho iya no. Lah wong sampean kuwi lho durung dadi bojoku. Mengko nek mbok ambung kuwi ya ora gathuk. Ora usah bunga-bungan. Lah apa? Ayo tak los-los ya. Kok dilus